pemanasan ya. Yo yo yo. Nggih. Alah ngenten iki lho Mas, seneng aku Mas, mare kancane. Nggih. Lanjut Ibu. Ya mulai Bu, monggo monggo dipunawiti. Ndak bisa. Oh, bisa masuk. Sudah. Masuk, masuk. Ayo. Janjane kowe neng ngendi? Goyang Bun. Kerasa penak napa mboten? Kurang sithik. Oh, kurang sithik. Alah kurang ngeber, Mas. Ya di kok. Kaila. Cah ayu ki ra gelem ngeber kok. Pemanasan, Nduk. Oh gitu. Ayo wis disawer kon ngeber, Mas. Kena sithik ya Nduk ya golek dhuwit ya. Nggih, Ibu. Sumangga. Janjane kowe ning endi? Janjine sudah. Ini ajeng tanduk. Oh, nggih.